Aku laki sing ning pasar malam kae lho. Iya. Wis malah nggo to apa kuwi? Sunlet. Ya, warang kono dibawani. Iya. Nggih, nika wonten tindhipun. Nggih, matur nuwun. Nggih, kula manut. Niki sing alus napa sing kasar? Ah, niki sing alus rumiyin. Sing alus Nggih, rumiyin. upami pun paringi caping Gunung Rumiyin. Oh, nggih. Pareng nggih Mas Bayu. Parang, parang, monggo. nggih. Niki manut ta nggih. Niki penontonnya manut nggih. Bayu nggih, nggih. Mbak. Aku lagi iki lho lakon dalang kok dadi pasien. Monggo Mbak Niken, caping gunung dipun bawani upami nun sewu kula tak takon kalih para pamirsa dipun jenggelengaken ingkang jenggleng Mas Gareng setuju menapa setuju? Mboten. Lho, Sing jenggleng kersane Mas Bayu mawon. Mas Bayu kersane istirahat rumiyin. Mas aku takon